Kae ilang kono. Mana wale ngobrol kono kuwi wale. Suara gimana, Bang? Apa pala aku lupa aku. Apa? Dari Bapak tadi ada melas. Tekan kono. Kelas berapa tadi? Kayak bang nangis. Derek ngombe paracetamol ora kowe? Enggak, Mas. Aku bisa ngombe aku. Ini nang kono kuwi. Oke, paracetamolmu. Di awak itu rasanya plenger-plenger kecil. Madu manggis, Mas, sing abang. Bagian kene iki jadi Ketok kuwi lho. Ketok. Cis, Mas, cis. Cis. Bagian kene iki berdidik ngono anggaran iki. Ku awakku teng plenger kuwi. Ngono kuwi. Apa tandane lagi asap ya nek ngono kuwi. Heeh. Kesel nih. Lagi asap dompete. Ya, betul masalah.